Dibote sinten? Ya, wong cekak. Masa, Mbak? Ya, ya dikek kurang cangkel. Enggak, maksudnya mbaknya kok tahan ya, adem temur iki lho. Ah, tahan lho. Kalau dhewe kadang sing nomé mboten kuat lho. Napa to? Niki. Dhewe mboten kademen to mriki? Mboten adem to? Lapisin apa? Lapisin apa? Nek dilem. Eh, adem pas dengan kulit mboten kuat. Napa gendeng ya, Cok? Kalo kadang lihat mriki mboten eren, Mbak. Dinten apa? Tapi ngantarakan siapa? Hinten?